itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akramana bisyahri Ramadan wa anzala fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul mannan, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sahibul mu'jizati wal bayan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man uhiyal Qur'an sayyidina wa maulana muhammadin alladhi kana khuluquhul Qur'an wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku bil Qur'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Amma ba'du. Jinabal kurama, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh dan bini sepuh, segenap pengurus majelis wakil cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Dagangan, dalam semua tingkatan dan jajarannya bersama banom-banomnya yang dimuliakan, yang ditakzimkan, pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya, forum komunikasi pimpinan kecamatan, Pak Camat, Pak Kapolsek bersama para anggota, Pak Dan Ramil berikut para anggota yang kita hormati, kepala desa, para perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat, ibu-ibu muslimat, mbak-mbak fatayat, adik-adik IPNU dan IPPNU, teristimewa sahabat-sahabat gerakan pemuda Ansor, sahabat-sahabat Banser yang kita banggakan, hadirin hadirat, para jamaah, mudah-mudahan Ramadan kali ini menjadi Ramadan yang terbaik buat kita. Mudah-mudahan Ramadan kali ini jauh lebih baik daripada Ramadan-Ramadan yang telah lalu. Kita juga berdoa mudah-mudahan masih diberi kesempatan untuk berjumpa dengan Ramadan-Ramadan berikutnya. Tapi panjenengan ya harus siap-siap, siapa tahu ngombe ning guling. Mergo ora siap-siap. Sampun-sampun kersane cepet. Sampun-sampun. Matur suwun. Di samping kita berdoa, mudah-mudahan Ramadan kali ini lebih baik daripada Ramadan-Ramadan yang telah lewat, kita juga berdoa berharap mudah-mudahan dipertemukan dengan Ramadan-Ramadan berikutnya. Tapi jenengan semua juga harus waspada, hati-hati, siap-siap. Siapa tahu Ramadan kali ini adalah Ramadan terakhir buat jenengan. Nek kula insyaallah tasik dangu. Siapa tahu tahun depan jenengan boten kepanggih Ramadan melih. Maka manfaatkan sisa-sisa Ramadan tahun ini dengan sebaik-baiknya, jangan disia-siakan. Karena Ramadan adalah bulan daurah, bulan tarbiyah sekaligus bulan riyadhah. Ramadan itu bulan training center. Sepurane aku lali nek ngaji nang desa. Apa yang ngerti dijak ngomong ini ke? Bulan pendidikan sekaligus bulan pelatihan agar kita benar-benar menjadi pribadi-pribadi yang terbaik. Sebelum Ramadan, rata-rata kita itu lebih banyak jeleknya daripada baiknya. Saya ingat lakon pewayangan lahire Gatot Kaca, anake Werkudara karo Dewi Arimbi sing wujud raseksa duwe anak lanang dijenake Bambang Tetuko.
Ilek kanggo wong dagang dipleset ke tetuko, sing tuku ora teko-teko, sing teko ora tuku-tuku. Tetuko niku wujude buta, lambange wong sing elek rupane sak kelakuane. Mula wong dagangan ki saurunge Ramadan kae buta kabeh. Jenenge wae buta, tegese sebute ora tata. Nek taat karo nek maksiat kathah nek banteri, akeh ndi nek taat karo maksiat? Akeh ndi nek ngaji karo TV? Ibu-ibu akeh ndi nek wiridan karo rasan-rasan? Mbak-mbak, mas-mas akeh ndi nek maca Quran karo nek gendaan? Kathah leh blarah timbang leh ngibadah, kathah leh kentir timbang leh zikir. Niku buta. Mula tetuka sing wujud buta niku kalih Bathara Narada cemplungke kawah Candra Dimuka. Godhok ten mriku. Lah buta-buta dagangan niki karo Gusti Allah cemplungke kawah Candra Dimuka rupane wulan Ramadan. Mangke medal saking kawah Candra Dimuka ilang wujude buta, ilang sifate raseksa, muncul dadi satrio bagus Gung Binatara Sakti Mandraguna jejuluk Raden Gatotkaca. Karepe Gusti Allah wong buta-buta dagangan ki dicemplungke kawah Candra Dimuka Ramadan, medal saking kawah Candra Dimuka Ramadan ben do dadi satrio, dadi wong sing apik. Nek digambarke meleh dagangan ki saurunge Ramadan ni uler kabeh. Uler niku simbole kewan sing elek, ora ana wong kok seneng karo uler, simbole kewan sing rusak. Manggono godhong-godhonge ya rencem-rencem, manggono tanduran-tandurane ya gering mati, manggono nggone buah-buahe ya bosok, manggono nggone untumu, nek untuku gak. Untumu ya krowok. Mula nek ana wong tukang resek, tukang gawe rusuh diarani uler. Pripun? Mriki ulere kathah mboten? Nah, termasuk sing jawab niku nggih. Lah mlebu Ramadan, uler iki diken ngentung. Lek wis ngentung ora mangan, ora ngombe, ora rabi. Tau ngerti ana entung rabenan. Mula uler-uler dagangan iki dikon ngentung nang gone wulan Ramadan. Awan-awan bojomu kok nyedak-nyedak, Bu, semparen ngentung blok. Harapane medal leh ngentung wis ora wujud ular meleh, ning malah dadi kupu. Api bentuke mawon sae sedaya remen mabure nyang dhuwur, simbol ketinggian derajat. Manggone nonggon sing bersih, sing mulya. Lah ora ana to kupu manggone peceren no WC. Panganane api, sari-sarine kembang, ora telek. Lah sayange wong dagangan ki bar ngentung sak wulan Ramadan ora do dadi kupu, ning akeh sing dadi codot. Sebelas bulan di luar Ramadan, iki nek tak gambarke wong dagangan iki kaya gabah. Kek gabahe akeh sing gabuk. Salate gabuk. Kok gabuk? Yo nggih. Wong tahajud ya ora nate, witir ya ora nate. Iki amarga Ramadan to witir. Salat duha nggih mboten, awabin nggih mboten, rawatib qobliyah ba'diyah nggih mboten. Gabuk niku salate. Mongko nek bengi ya do nglilir tangi ning ora tahajud, nyapa? Nguyo. Bar nguyuh terus lho turu maneh, berarti kene cewok wae ora emane ayu-ayu do kepet le bar nguyuh langsung turu kuwi gak ya cewok sik to. Nah, nek rampung cewok nembe engko turu to ya katokan kok ben rapi yo kadung klebon coro blarah. Ngapunten ngapunten, wong kadang-kadang salat fardu mawon gabuk ora jangkep. Harusnya sehari lima kali, didadekke lima hari sekali. Ropelan senengane. Usolli fardhu subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isyai oplosan lillahi ta'ala. Dadi engko nek takbir langsung double lima. Allahu akbar bar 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 bar. Rukuk pisanan lima entul jendit entul jendit entul jendit entul jendit entul jendit. Salame gobek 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 gobek. Pancene bocah kocelok. Niku jenenge gabuk. Leh poso ya gabuk. Senin Kemis ya ora, wulan Rejab kae disunahke poso ya ora. Awal apa jenenge Ayyamul Bid, dina-dina putih padang bulan tanggal 13, 14, 15 ya disunahke poso, ning nyatane ya ora poso, padahal kiai lho kuwi. Kuwi kiai apa maneh dapuramu? Gabuk.
maca Quran nggih gabuk. Cobi ngeten iki Ramadan wis entuk 24 dina, khatam ping pinten Qurane? Gabuk. Wiridan ya do gabuk, ngaji gabuk, wong budal pengajiane ya ndelok-ndelok sing ceramah sapa. Mekki ora Anwar Zahid ora ngira mbok enteni sampe wengi ngene. Ge ngapunten kula lamun dugine telat soal mriku wau jamaah nggih mbludak sak lapangan bola ora muat. Arep ngaji sediluk nggih mboten sekeca. Gek salah panitia mriki kula atur panitia dagangan mriki paringi jam pertama. Soalnya kula sonten wau buka bersama sareng Pak Kapolda di Polres Ponorogo karena kalih Kapolres-Kapolres yang wis wilayah kerja mriki. Nah, terus panitiane kula kan ngelobi kalih lare-lare. Cobi dagangan diparingi jam pertama kersane perjalananane penak ke Ponorogo dagangan sik nembe Mejayan. Ora gelem. Ngeyel panitiane. Mencobi paringi jam pertama mau ngaji ni iso awal iso suwe. Nah, jam kedua mis koret-koretan ya sak karepku. Ora usah protes, wong ngaji ora bondo e kok protes. Ngetekoki lurahmu iki bondo pira? Wong ngaji iki sing bondo sapa? Lho. Lho ana sing ngomong gosipul lho sapa ngomong? Kowe ora gelem manut aku, cobi manut mau lah kepenak ge jam pertama. Nyun pangapunten, gabuk kula jenengane. Sedekah ya gabuk. Cobi, Ramadan ini ada peluang untuk sedekah. Ki ganjarane ditikel-tikelke ngantek 1000 tikelan. Apa men jenengan duwe dhuwit 1 juta, Bu? Ana kesempatan santunan yatim, iki dhuwitmu 1 juta mbok nggo santunan yatim to nggo tuku klambi. Wong gabuk ya ngono kuwi. Ana kotak keliling nggo masjid, sampean nggo dhuwit 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000, 1.000 sing mbok cemplungke? Ya ora isin. Wong gabuk, dhuwitmu 1.000 loro, sing siji anyar, sing siji lungset, sing mbok cemplungke sing? Kaya raimu kuwi. Gabuk. Mula gabah gabuk iki nek regane murah. Gabuk. Supaya larang pripun ya kudu gelem diproses. Gabuka sik ana isine sithik-sithik diproses leboke slep. Sakulan kok nyelepe. Sakulan ya suwe to. Lah Ramadan niku kula sampean dislep. Ya ngelih ya luwe. Ya lempok, ya lesoh, ya pekoh diselep kok awane poso, bengine taraweh, witir, iktikaf, maca Quran sedekah diselep lah mangke lek medal keng selep wis ora wujud gabah ning dadi beras putih, bersih, apik regane mundak larang Ramadan nggo nglarangke regane kula panjenengan mula aja dadi gabah sing ndablek ndableke pripun? Ah wis apik-apik dipeme diwadahi karung leboke selep yang mlebu ning meletik meneh nasibe tutuli pitik sampean dileboke wulan Ramadan diselep kok meletik tutuli grandong sono akhirat mula para jamaah rahimakumullah Ramadan iki nggo nglarangke regane kula panjenengan kula panjenengan diken nglakoni poso. Poso ki napa to? Poso ki bahasa Arabe shaumun, shot wawu mim. Mi telu-telune hurufe bolong, shot bolong, wawu bolong, mim ya bolong. Wis, ngomong bolongan ora usah digedhek-gedhekke. Mesake mburiku. Lah, shaumun ki artine apa? Shaumun ki artine imsak. Imsak ki bahasa Inggrise the ngempet. Lha jenengan nek bakto dahar sahur nika lak pireng keng masjid keng musala nika imsak imsak lak ngoten to nggih nek taun-taunan krungu ngono ya ora ngerti karepe wong basa Arab lha nek kene iki ganti ae so ngempet ngempet manten ngoten nembe tarhim assalatu wassalamu alaik ya Imam al-Mujahidin. Lah ngoten nggih.
masjidmu nek tarhim yang ngono kuwi. Uang apa kaset? Oh, kaset, makane penak. Sing ngadzan nembe Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mulane nek wayah subuh masjidmu ki akeh cagake timbang wonge. Cagake 48 wonge mek telu. Wong telu sing siji watuk, sijine mengi, sijine mencret. Wong joko walek to. Ayo salat tarawih hukume wajib apa sunah? Salat subuh hukume sunah apa wajib? Sunah karo wajib penting pundi? Ganjarane kathah pundi? Ha nah, dagangan kene iki nek akeh ndi jamaah salat subuh karo jamaah salat tarawih? Ora kualek to kuwi jenenge. Poso iki maknane ngempet. Ngempet apa? Apa wae sing batalke. Nek diunggahke, poso kuwi ngempet elek. Apa wae sing elek diempet. Niku jenenge poso. Pikiran elek diempet. Krenteke ati elek diempet. Pandangan elek diempet. Kumlawene tangan elek, jumangkae sikil elek diempet. Niku maknane poso. Pikiran-pikiran elek diempet. Carane piye? Yo nggo mikir sing apik, tafakkaru fi khalqillah, berpikir tentang ciptaan Allah. Engko oleh ilmu ya, yo nggo mikir sing ngeres-ngeres ngono kuwi. Cah nom-nom. Pandangan elek diempet. Carane nggo mandang sing sae-sae. Ya ciptaane Allah alam iki dipandang, terus nggo mandang Quran, nggo mandang kitab, nggo mandang buku sing apik-apik ngono, aja nggo ngincengi wong adus. Dadi kuwi diempet ya, apa matamu kuwi dimpet aja nganti nggo mandang sing elek-elek. Sapa ngomong matamu dhewe mong? Iki ngajak ngaji apa ngajak pisu-pisuan kok ya. Nah, pendengaran ki ya dimpet. Aja ngrungokke sing ranggenah-ranggenah, wong rasani mitna unda-unda tadu-adu tumbak cucuan aja ning nggo ngrungokke maca Quran, nggo ngrungokke selawat, nggo ngrungokke ngaji. Ngono. Kuping terus lesan, omongan, ucapan dimpet aja nganti ngunekke sing elek-elek ya. Cangkemmu kuwi kuwi kudu sepurane tak cangkem-cangkemke. Soale basa kula kasar, ngapunten cara dagangan kan ora cangkem tapi cocot. Dadi kuwi aja syukur jeplak, Bu. Terutama karo bojo. Kowe nyelathu bojomu sepisan wulan Ramadan dosane padha karo nyelathu ping 1000, gak dawir lambemu. Mula bojomu kondur. Mbah entuk dhuwit, mbah ora entuk dhuwit, sambut sing apik, sikap ramah, wajah cerah, senyum indah. Ngoten nggih? Nggih apa? Aku wis apal kelakone wong wedok kene. Lah bojone teko langsung pasang setelan wajah horor. Bojone teko lambene langsung maju lincip. Cangkem irung batuk ngelumpuk gek disengap oleh duit ora. Ora oleh duit ora usah mlebu omah. Metu ana turu gerdu ngobengi kelon karo kentongan. Sing lanang mek urip matane tok ketap, ketip karo senden cagak. Ngono ku atimu lara, pikiranmu sumpek, ra entuk duit malah entuk dosa. Sambut sing apik, wajah cerah, senyum indah, sikap ramah itu bernilai ibadah. Pokok kondur disyukuri alhamdulillah. Nyapa kok disyukuri? Soale nek bojomu lali, iso-iso kliru mlebu omahe tanggamu. Mula kok sampean ketok bojomu tok ngarepe omah nyang latar kae nang ratan kae nang cepet alhamdulillah, ingon-ingonku wis teko. Lah terus iki dimpet. Aja nganti ngomong elek. Ketok bojo tekan latar, carane ngempet nggo selawatan, nyambut kok. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Cepet buka kelawang, bojo mlebu masret. Qala al badru alaina. Ngora ngira gegeran. Paling bojomu meng mencep ambek liwat wong edan ngono to. Tangan ki ya dimpet, carane nggo nulung, nggo kerja bakti. Membantu sesama, menolong yang lemah, nyantuni fakir miskin, yatim piatu. Aja nggo nduduli bokong ae ngono. Mula nek wong biyen ngempete tangane cekeli tasbih. Wong biyen nanti-nanti nggawa tasbih. Moh ninggal tasbih. Soale tasbih iki filosofine kowe nek duwe masalah tasbih tuntas kabeh.
di utang, di tanggungan, tasbih mentas kabeh. Ono musuh, rintangan, alangan, fitnah, tasbih tatas kabeh. Nek wong sepuh ngarani tasbih, urusane netes kabeh, mentes kabeh. Lho tangan kene nyekel tasbih ora ngira kok mingkewer-kewer tok. Otomatis muter tok. Wer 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 klotak-klotak-klotak-klotak. Wer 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 klotak-klotak-klotak-klotak. Wer wer wer. Nek tasbih muter lambe ya wiritan. Sumiyati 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 sumiyati. Wer wer wer. Sulastri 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 wer. Kuwi carane ngempet tangan. Le manfaate apa to poso? Kata satu, sumu tasihu. Poso sira kabeh sehat sira kabeh. Wong nek ahli poso niku sehat. Para kiai sepuh niku ngantos sepuh yuswane sehat-sehat. Soale nggih kulino poso. Tirakat riyadhah. Kula mboten ngertos olahraga aneh-aneh kiai. Sampeyan tau ngerti ana kiai sepuh isuk-isuk nang ngarepe omah push up ndandut. To pencolotan jogging ya ora. Jogginge iki ya nek bengi tangi qiyamul lail tahajud kok Senin Kamis poso. Ngoten niku. Menungsoe kaya tanduran, tandurane butuh disiram banyu ben urip. Tanduran nek ora oleh siraman banyu ya mati. Menungsoe ya butuh mangan, butuh ngombe ben urip. Menungsa nek ora mangan, ora ngombe babar pisan ya mati. Tapi tanduran kok terus-terusan digrojok banyu terus orang nganggo leren. Bosok malan. Lah wong kok mek mangan-mangan ngombang-ngombe ora ana leren, ora ana posone. Gampang bosok. Mulane sing jemblung-jemblung iki cepet mati. Saman modele kok kaya orang ngandel ngono to. Halo. Halo. Nah, terus puasa itu mendidik keikhlasan. Allahumma sholli ala Muhammad. Puasa itu ibadah yang tidak ada unsur riaknya, enggak ada unsur pamernya, aman dari riak dan pamer. Ikhlas, yang tahu puasa atau tidak ya kita sendiri sama Allah. Ora kena dipamerke kok poso. Nek ibadah liyane kena dipamerke. Salat saged dipamerke mboten? Saged, nembe maca niat usolli. Usyadi ngoleh takbir medeni wong Allahu Akbar macane digawe-gawe iso dipamerke, maca Quran iso dipamerke kok ngelik-ngelik ben dilem wong, selawatan ngene iki ya iso dipamerke, ha mbok ngeplaki rebana naboi terbang biasa ngene ra wis iso to ngono ku ya gayane lho ngapunten to sedekah zakat malah saged nyumbang yang masjid iki diumumke arep Jumatan ngono kae kadang sumbangane mek semen seprapat sak njaluk diumumke santunan diundangke wong akeh iso dipamerke kabeh iso dipamerke haji saged dipamerke mboten saged wong nembe daftar wong sak desa krungu kabeh mengko daftare saiki budale 2038 sak desa wis krungu kabeh, yuti wis daftar, ape kaji. Ya budale sik 2038. Engko arep budal yang sak desa diundang syukuran selametan. Wis ora aman teko unsur riak, ora aman teko unsur pamer. Rawuh keng haji kaya nganggo klambi putih-putih, oleh gak ngono lah gak diceluk kaji. Hiasan rumah diganti kabeh ben ketara nek bar ka Mekah. Gambari artis teteli kabeh ganti kaligrafi ayat kursi surat Yasin, gambari Masjid Nabawi, Masjidil Haram. Jam dinding iki dikei sing iso zikir. Lah bocah lemu silo ambek gobek-gobek. Kuwi jam zikir tuh. Ngantek sajadah womboi templeke nyang tembok ben ketara nek bar ka Mekah. Aku yang mikir, sajadah kok nempel tembok iki salate piye? Iki jagani cecek sing arep salat. Tapi nek poso piye le arep pamer sampean. Sing ngerti poso gawe mung sampean dhewe karo Gusti Allah. Iso wae bapak-bapak ora poso. Tapi gayane gaya poso. Bengi yo melok sahur yo entek rong piring. Bareng awan-awan jam 1 yo ora kuat mlemu ayu nyang warung. Mangan rawon karo es teh bar diusapi jenenge poso sapi rampung mangan diusapi.
bareng mulih nang omah macake lemes nang ngarepe anak mlakune genteyang genteyang ambek ida itu kek, terus bapak lemes anak terus turu bleksek tangi-tangi buka melok mangan bareng bojo bareng karo anak sapa ngerti nek bar mokel bojomu kulino ngono ya mbok guyu. Maka puasa ini mengajarkan keikhlasan. Ikhlas itu kan cirine ora kudu diketok-ketokke. Makanya diantaranya belajar ikhlas dari filosofinya akar. Akar itu bahasa Inggrisnya the oyot. Akar itu bekerja keras, gigih mencari air, menembus tanah, macam-macam. Ada tanah itu lemes, jemek, ada tanah berpasir, ada tanah itu yang keras, bahkan ada tanah itu membatu. Nyapa? Tak jarak kok. Masalahnya udah mencicil kabeh kok. Tak akar mencari air begitu gigih demi siapa? Demi sebatang pohon agar pohon itu bisa bermodot. Ya, modot itu bahasa Indonesia apa? Tumbuh itu oh, modot ya bermodot. Tinggi besar, daunnya rimbun, bunganya indah, buahnya manis. Dipuja banyak orang, disanjung banyak orang. Akar yang jasanya besar enggak pernah disebut, dilupakan. Padahal tanpa akar, pohon itu enggak bisa hidup. Betul? Tapi akar enggak pernah disebut, dia tetap sembunyi di dalam tanah. Enggak ingin menampakkan diri, itu simbol ketulusan. Padahal jasanya besar, tapi dia tetap sembunyi. Akar enggak pernah ingin bermetungul. Bermejedul. Akar sadar kalau dia metungul, pohon itu mesti mereng. Delok wit sing mereng-merengi mergo oyote metungul. Ha nek metungule kaken ambruk iku wite. Ini pelajaran. Apapun lembaganya, mau TPQ, TPA, madrasah diniyah, pesantren, organisasi apapun, kalau nilai keikhlasan sudah hilang, siap-siap tumbang. Nek wit kok oyote teng serongat metungul kabeh, ambruk wite. Pohon itu semakin akarnya menghujam dalam, semakin kokoh berdiri. Walaupun ada angin topan, lesus, badai, puting beliung, jare JTV pentil muter. Kuwi aku mbayangke kira-kira ngene muter. Pohon yang akarnya dalam menghunjam, dia tetap kokoh berdiri. Gak goyah, liane ambruk kabeh wong akare gak kuat. Lho ngono lho, belajar ikhlas iki. Ikhlas iki ora kudu ketok. Ya kaya mohon maaf ya. Alate bapak-bapak kuwi yo. Kuwi jasane gedhe. Wong sing teko ya hasil karyane ndekne kabeh. Tapi dia gak pernah menampakkan diri. No. Wong ketok sedhi lho ya mendelep meneh kok. Lah wong nang senengane ngetok-ngetokke jasa ya padha karo wong ngetok-ngetokke kono aneh kuwi. Wong edan kuwi. Iki masjid iki ra eneng aku ya ora ngarah ngene. Iki padha karo wong ngetok-ngetokke kono aneh kuwi. Terus, alah kok apa kuwi apa kuwi? Wong dekne malah mbayangke oh. Apa kuwi apa kuwi? Puasa itu juga menjadikan orangnya berwibawa, punya derajat yang tinggi, sakti, roto-roto. Orang-orang sukses, orang-orang hebat, orang-orang besar itu orang-orang yang ahli puasa, ahli tirakat, ahli riyadhah. Nek wonge ora mesti bapake, ibuke, mbah-mbahe ahli tirakat, mulo anak putune entuk berkahe. Roto-roto ngono. Allahumma shalli ala Muhammad. Wong biyen ya, sing sakti-sakti niku ya sing kulino poso, topo, tarak, broto. Ngening no cipto, mandeng pucuk ing grono, mekek babahan hawa songo, madep mantep ming kamur bawah seso. Akhirnya sakti mondro guno, ora tedas tapak paluneng pandelan deping gurendo, otot kawat balung wesi kulit tembogo, rambuti linggis. Keringete oli uyuwe bensin, isinge cagak listrik. Suduk mantuk-mantuk tumbak lakak-lakak bedil mingsil, tapi tidur ibantal ngorok. Wong sing sekti-sekti niku ya sing kulina poso, kulina tirakat. Gusti Allah maringi contoh. Kewan mawon no kewan, apa maneh menungso. Kewan sing sakti-sakti, sing hebat-hebat, sing kulina poso. Ana kewan ku dijuluki raja hutan, si raja rimba. Bahasa Inggrisnya the king of alas. Napa niku? Singo, macan. Hebat,
kabeh kewan wedi, ora ana sing wani. Gajah sakmono gedene ora wani ambek macan, padahal macane cilik. Jerapah sakmono dhuure, unta sakmono dhuure kalah karo macan. Kalah tirakat soale. Macan ni ahli poso, mangane arang-arang, ulan-ulanan lagi mangan. Sering luwe, mulane lek ana mlaku apik kae mlakune kaya macan. Nah, lek ora macan kuwareken to. Mulane sakti, punya wibawa. Ora kaya wong dagangan. Isu ana kae wis pecel. Jam 10 gado-gado. Berduhur lodeh, berasar rawon, bermagrib soto, barisa bakso. Ku bengi nglilir tangi turu yang ngelutus golek emplok-emplokan. Wong dagangan iki modele kaya wedhus, Ndur. Panganan ya sing dipikir. Sampe no pengajian yang mangan kae, lho kae. Kok mentolo kae. Engkene metem-teng ra karuan kok ngene. Kok ngerti ya? Ya ngerti wong aku non dhuwur. Aja kok sing mangan, sing ngemiki aku ngerti kok. Apa sapa muni matane? Mata-mataku dhewe kok bingung kae. Ngapunten. Allahumma shalli ala Muhammad. Wedhus mulane ya ora diwedeni, endi ana kewan wedi ambek wedhus. Apa wedhus wedinan, petuk garangane mlayu. Kok garangan? Wedhus nang ngisor ana kadal krusek njinjak-njinjak. Ora tau poso. Ana meneh kewan sing hebat kulino poso, ula. Ula iki kulino poso, mula upase mandi. Niku sing maringi upas Gusti Allah. Pitik disembur, mati. Kebo disembur, gelimbung. Nyapa upase ula kok mandi? Kulino tirakat, kulino poso, mangane arang-arang. Saman tau ngerti ana ula nggayemi panganan. Ula celutak. Mandi upase, sampean opo? Dicokot ula ijo, sak jentikan iki ulane cilik, cokot sikil sampean cetet, lemes ngelimbruk sampean, ora cepet ketulungan, oek. Padahal ulane cilik. Wis sampean dicokot wedhus, ra popo. Paling yo mok dekok ngono. Soale wedhus ra tau poso. Ra mandi blas. Ana wong tuwa sambat, mbah anak tak tuturi bola-bali kok gak ngatekke. Iki ora salahe anaknya apa anak dituturi wong tuane kok ora ngatekke. Sing salah wong tuane ra duwe upas. Bu, nate mboten nuturi anak ora digatekke. Nate mboten nuturi anak malah dibantah. Kuwi soale cangkemmu kuwi ora ana upase. Ya ora mandi wong ora ndek upas. Guru nuturi murid, nasihati murid ora digagas. Muridnya bantah. Salah guru, guru kok ora ndek upas. Wong ceramah iso dirungokke jamaah ribuan ngene iki ya mergo duwe upas. Lho, lah nek ora ana upase sapa gelem ngrungokke? Rapat iki lho ora wong akeh-akeh, paling akeh lak wong 50 to. Mungkin nek wong sing ora ndek upas mbok arep usul dikendoni kancane, ora usah ngomong kowe ngerusak tatanan kowe. Mingkem. Tapi nek wong sing ndek upas nembe ngajung, liyane wis cep kelekep. Nun sewu kula tak matur, kelekep kabeh. Upase mandi. Nek wong ribuan diomongi sok kelekep upase. Golek upase ora gampang, tirakate suwe nang pesantren. Mulane larang. Upase kuwi. Lho kowe kok sambat, nek pengen murah yo gampang, mudinmu dhewe kuwi kon ceramah. Lokal ambek internasional yo beda. Halo. Halo. Tekan mulai sayang sama aku. Tapi kalau sampean sayang sama aku ya harus ngerti karepku. Aku lho bengi-bengi tak belani ngene iki, adek panitia iki ora bondo. Sing bondo sapa? Lho ngerti to kowe. Ibu-ibu aja guyang-guyu. Biasanya wong wedok lenya-lenye. Awas. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ana meneh ya. Berandal Lokajaya. Raden Sahid. Asale berandalan julukane Berandal Lokajaya.
ini jadi wong hebat, wong top, masuk jajaran inti Wali Songo, pejuang Islam di Nusantara. Ini barokah riyadhah tirakat, masalahnya berandalan. Pas begal ning tengah alas sing liwat Kanjeng Sunan Bonang. Sunan Bonang iso sodagar kaya raya. Beto tongkat, tongkate teko emas. Begal ya ngerti ana wong liwat nggawa tongkat teko emas, langsung dicegat, dilerekke. Mandek! Lho begal kok. Apa ana begal nglerekke wong kok mandek. Kuwi ora begal, kuwi bencong kuwi. Begal mandek ngono kuwi kok ya. Jare Sunan Bonang, nyapa nak? Tongkatmu tak jaluk, mas kuwi ya. Iya iki mas, tak jaluk, wenehke selamat teruske mlakumu. Ra wenehke tak peksa, ra wenehke tak pateni. Oh, kowe pengen mas. Iki ming sithik iki nak. Kowe nek kepengin mas, kae ra emas. Wit arene disuding karo Sunan Bonang berubah dadi mas. Mboten namung wohe, sak godhonge, sak pange, sak wit-wite. Bareng wit aren iki dadi mas, Raden Syahid langsung berubah pikiran. Sret, malah ora pengin. Pancene bocah cerdas. Seje karo mburi kuwi iki. Iki ketoke ganteng tapi oon iki. Lamun iki, "Mas, mas, mas," dipenek diunduh wadahi karung go mulih, tegori sereti go mulih. Ngono nek iki, wong oleh jajan kotakan karek undi-undi siji go mulih. Nek Raden Syahid mboten mikir wong cerdas, rugi aku nek mentok kae. Kae iso entek. Padha-padha aku njaluk dungane wong iki. Aku lek duwe donga kaya wong iki engko gampang apa-apa tak suding dadi mas kabeh. Cah cerdas to, persis sing ceramah. Mbah, aku ora pengen kae, Mbah. Mau jare pengen mas. Ya pengen, tapi mau kae. Karepmu piye? Aku njaluk donga sampeyan wae, Mbah. Ndoprok sukune Sunan Bonang dirangkul, aku nyuwun dadi murite sampeyan, Mbah. Aku njaluk dongane lek duwe donga kaya sampeyan, apa-apa tak suding dadi mas. Abot nah, abot ya ben tak lakonane. Kuat, kuat aku nekat. Kowe kudu poso 3 tahun. Tirakat riyadhah, zikir nang pinggir kali kene. Dilakoni, lulus, lolos. Mulane dijuluki Sunan Kalijaga. Nek wong dagangan ra tau poso, ra tau zikir, ra tau wiridan, cocoke dijuluki Sunan Jaga Kali. Jadi gaweane nek gak mancing yo ngising. Ngene. Menungso iki makhluk sing istimewa, spesial, seje karo liyane. Dadi umpama perusahaan menungso iki produk unggulan. Produk terakhir, unggulan. Gusti Allah gawe makhluk jenenge malaikat. Apik terus, ora tau elek. Nah, terus Gusti Allah gawe makhluk jenenge setan. Setan iki elek terus ora tau apik kuwi setan. Terus Gusti Allah gawe makhluk jenenge kewan. Lah kewan kuwi dibagi loro, ana an'am rumangkang ora ganggu. Tapi sing dipikir meng panganan rabenan, panganan rabenan. Nafsu karo syahwat kuwi disimbolno wedhus. Ora ganggu, tapi sing dipikir yo meng syahwat karo nafsu. Pokoke panganan rabenan, panganan rabenan. Terus kewan kelompok kedua asabu, satu galak, binatang buas disimbolno asu. Gue senengane melukai pihak lain, asu. Lah kabeh kuwi ngelumpuk dadi menungso, dikolaborasi ambek Gusti Allah dadi menungso. Dadi menungso iki ana unsur malaikate, ana unsur setane, ana unsur weduse, ana unsur Lah malaikat kuwi hobine, kebahagiaane, kepuasane nek parek nang Gusti Allah. Nek parek nang Gusti Allah ku bahagia, seneng.
menungso nek tepak metu unsur malaikate yang ngono, nek pas ibadahi lega, bahagia, puas, tahajud ya seneng, semangat, ati tentrem, bahagia. Maca Quran suwengi 15 juz, seneng, tentrem, bahagia. Kuwi tepak muncul unsur malaikate. Ngaji ngene iki najan dalu, najan wengi, seneng, bahagia. Iki unsur malaikate metu. Ora kok bahagiane mergo petuk idola. Alah ra ngaku mbok e wangi nglempong-lempong ngono kuwi lho. Ket bar traweh wis budal ndisiki kok. Pokoke aku kudu manggon ngarep. Nun sewu. Wis to wis. Ana masjid dibangun iso nyumbang 50 juta, bahagia. Kuwi metu malaikate. Nah, setan kuwi kebahagiaan kepuasane kuwi nek nggodha karo nyasarke. Nggodha nyasarke, nggodha nyasarke. Wong nek senengane nggodha nyasarke metu setane. Wedhus. Kuwi kepuasane pokoke anggar sahwat karo nafsu terpenuhi, panganan rabenan, panganan rabenan. Pokoke sing dipikirne mek weteng karo ngisore weteng. Kuwi wedhus. Yang dipikir cuma perut dan di bawah perut. Yang penting perut kenyang, bawah perut tegang. Wih wedus. Nah terus ayo asu. Wih kebahagiaannya nek iso melukai pihak lain. Mulane yo ana wong nang senengane resek nglarake, biasanya diwadani, "Oh, asu." Lah wonten to wong dilokke ngono. Ora salah umpamane wong yo mengandung menungso imane ana unsur asune. Dadi kadang asu. Imane ngono. Wong nang mek mongan mangan biasane dilokke apa? Weduse ngaku. Wong senengane nggodha nyasarke, nggodha nyasarke. Oh, setan ngono. Umpamane menungso ya mengandung setan, mengandung wedus ngono. Wong nang nyuwen nengke. Zikir, ngaji, karo tangga-tangga ya rukun, karo dulur ya rukun, karo sapa-sapa ya sareh sumeh hajir serawung nyedulur membaur grapyak semana ibadah ya sae. Niku biasane dilokno malaikat. Kau bukan lagi manusia. Kau bagaikan malaikat tak bersayap. Ngapunten. Iki ana wong nang donya mek mongan mangan. Sing dipikir panganan rabenan. Kuwi berarti kan gedhekke sifate wedhus. Wong ngono kusukno akhirat rupane ya malih kaya bentuke ya bentuk. Soale nang donya kelakuane kelakuan. Iki aku ora ngawur lho ngomongi. Zaman nek maca kitab, maca hadis ana kiai ngaji kae. Sokno akhirat ana wong dikumpulke ora wujud menungso, tapi wujude binatang ternak. Ana rupane rupa babi, mergo nang donya kelakuane kelakuan babi, binatang ternak. Ana wong rupane rupa wedhus, ya mergo nang donya kelakuane kaya wedhus, nang akhirat rupane dadi wedhus. Kula sik wingi niku ngaji kitab Uqudul Ujjain karo santri-santri pas khataman. Kanjeng Nabi dawuh no hadis, ana wong wedok sok ana akhirat iki ndase iki ndas celeng, awake awak jaran. Sopo kuwi? Wong wedok sing seneng nglarake atine bojone. Istri yang suka menyakitkan hati suami. Wis ana akhirat ndase celeng, awake jaran. Lah saiki kalau suami yang suka menyakitkan hati istrinya, aku urung tau krungu keterangane. Ya orang tahu kerungu ya rata sampai gitu. Kok aku ngawur gak boleh nyampe gitu. Orang tahu kerungu kok sekarang. Meneng. Lah. Uang nondonya yang seneng aneh ngelarak ke uangnya berarti yang digedek ke sifatnya asu, ngeramut sifatnya asu. Uang nunggu sok akhirat rupane ya rupa, wujudnya wujud, bentuknya bentuk, mergo nandonya kelakuan ya kelakuan. Uang neng nyuwen neng ke hablum minallah sae, hablum minannas sae. Ritual bagus, sosial bagus, ini berarti ngerumat sifatnya malaikat. Wong nunggu sok akhirat rupane ya kaya bentuknya bentuk dikumpul ke nyang swarga bareng karo malaikat. Halo, malah podo-podo no swarga derajatnya dhuwur menungso timbang malaikat. Kok saged? Saged. Soalnya menungso saged nggadahi sifatnya malaikat itu butuh perjuangan berat. Kudu iso ngalahke sifatnya setan, kudu iso ngalahke sifatnya wedhus, ya kudu iso ngalahke sifatnya
Nek malaikat api lumrah, malaikat itu orang duwe nafsu. Hoi, gue nyapa kok ngegeri wong sing kesusu mulai. Iya jarke omae adoh. Persiapan mangan sahur. Rapopo, arep nyusur mulai-mulai, aku tambah seneng nek wonge kare sithik. Nggih langsung tak dongani aku mulai to. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut mboten? Ya wis, makasih. Derajate dhuwur menungso ten swarga timbang malaikat. Malaikat iki dadi pelayane menungso. Bapak Ibu aja rame-rame ya. Sampeyan-sampean iki sok mben nek sida nang swarga, muga-muga sida. Nek asu kae ya mboh. Derajate iki luwih dhuwur menungso timbang malaikat. Nah terus dikumpulno karo malaikat ten swarga soalnya rupane padha. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kehidupan ten swarga niku kehidupan ala malaikat. Malaikat niku enggak ada yang rungokke to. Kehidupan swarga iki kehidupan ala malaikat. Malaikat niku enggak ada yang berak, enggak ada yang buang air besar. Saman tahu krungu ana malaikat Jibril ngising. Mulane ten swarga mbenyek mboten enten acara ngising iki ora ono. Ora ono. Lho. Mboten wonten padahal mangan ngombe seger, nguyuh mboten, malaikat iki mboten nguyuh. Mulane nang swarga ya gak ono acara nguyuh. Tahu krungu, malaikat Izrail anyang-anyangen. Ya ora sida njabut nyawa engko. Mulane ten swarga mboten enten acara nguyuh. Sangane kok suwedi ngono, Mas. Lah terus mangan-mangan ngombang-ngombe ngising nguyuhe piye? Metu dadi keringet, ambune wangi. Dadi sorry ya, di surga enggak disediakan WC umum. Engko nang mbok goleki. Malaikat iku mboten turu. Mula kehidupan ten swarga mboten turu, mboten enten acara turu. Nang swarga ora ana turu, ngantuk ya ora, angop kaya wong kae ya ora. Mbok ditutupi. No swarga mboten enten turu. Mulane kadung rasane nikmat, salawase ngrasane nikmat, terus tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah enak, tambah enak, tambah enak tanpa batas karena enggak ada istirahatnya, enggak ada jedanya, sedetik pun orang nganggo leren. Melek terus ora ono ngantuk, ora ono turu. Mulane wong ngrasake nikmat no swarga terus nikmat, ora nganggo leren. Sebalike disiksa nang neraka yo ngono. Sedetik pun enggak ada jeda, enggak ada istirahat orang nganggo leren. Terus wali non rokok ya ora ono acara turu. Tambah loro, tambah loro, tambah loro disiksa terus-terusan, ngrasakno siksa terus-terusan. Ora iso arep cerita kancane. Piye, Bro? Aku mengketok wae diidek-idek malaikat mung piye, Bro? Nang jawabe ngene, "Mbah ya aku mengketuron." Ora ono non rokok kok turone gundulmu amoh. Kadung nikmat tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah enak, sak lawase. Tambah seneng, tambah seneng, tambah seneng, tambah seneng terus tanpa batas. Nek nang donya ya apa? Seneng kawitane tok, enak kawitane tok, mundak suwe, mundak blenger, mundak blenek, nggih mboten? Seneng klambi ya kawitane tok, sik anyar seminggu rong minggu, pitung wulan, dadi gombelmu ki ya. Enake mangan, ya kawitane tok wetenge luwe sak sendok rong sendok. Terusno mundak suwe, 40 piring. Ora trimo bali ya sak usus-ususe metu. Mangan sate, enak ya kawitane tok sak sunduk rong sunduk. Mundak suwe terusno 400 sunduk. Kumpul bojo nang donya ya penak ya kawitane tok sak serong ser kuwi. Terusno 4 jam ya merotoli dengkulmu. Iso kentekan lemi kowe. Lah nek nang swarga mboten tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah enak. Lah wong lanang nang swarga iki tambah bagus, tambah gagah, tambah kuat, tambah bagus, tambah gagah, tambah kuat. Terus nang ora nganggo tuwa nom wae. Sing wedok ya tambah ayu, tambah serai iso mbayangke wae. Tambah ayu, tambah sedep, tambah sip, tambah ayu, tambah sedep, tambah jos, tambah ayu, tambah sedep, tambah nang donya ki apa? Wong lanang ketok gagah ganteng nang donya ora suwe.
Wong lanang gagah ganteng yang umur 20 tekan 55 tahun, di atas 60 tahun tebal, Bro. Hawa karepe ana ning tenaga wis ora iso. Mbok diuntak linduk banyak 27 ya panggah ra iso untek kok. Ketok cahayu ya mok kiyer-kiyer. Oh, cah kok monyor-monyor. Cah ndi kae? Nanti jejeri ya malah mengkeret. Mulane ge sik enom-enom ini aja mlete-mlete. Aja kemaki-kemaki. Gagah sik enom kuat. Coba nek wis tuwa, dadi mau mbok wahing untumu motoli dhewe-dhewe. Wong itu ya padha ayune wong itu nang donya ya umur 15 tekan 40. Sak dhuure 45. Mulane sing enom-enom nduk aja do kemayu, aja do endel, aja do kentir. Saman ayu ki mergo sik enom apa-apane sik kenceng. Disawang ya nyenengke wong. Ngono, diluk engkase kaya mburimu wi disawang medeni wong. Lagi noleh lah ngono kuwi heeh. Ya wis kuwi gambaranmu sot. Nek wis ngono kuwi. Lah nek wis tuwa arep ngopo? Gek mlakune wis akeh-akeh. Pipi mengkeret, kulit wis do kendo, gigi ompong, pipi kempong, dodo karek tengere tok, ngelembreh, kewer-kewer. Mbok dinggoni BH sing paling larang paling api ya panggah brosot nek wis ngono kuwi. Lho ana sing digrayangi tenan. Iya, iya brosot. Makanya aku lek gambarke ya bocah wedok ki nek umure sik sak ngisore 20 taun nggo rebutan kaya bal sing nggo main sepak bola. Bal siji nggo rebutan wong 22. Jongkrok-jongkroan, sengklang-sengklangan, saduk-saduan, golong-golong sampai cedera. Muhammad Salah cedera. Piding karo Ramos. Aku iki perkara rebutan bal siji to. Wong wedok nek sik umur sak ngisore 20 taun. Tapi lek sak dhuwure 30 taun wis maleh dadi bal voli. Sing rebut kari wong 12. Nek sak dhuwure 35 taun berubah neh dadi bal pimpong. Karek wong pira? Wong loro paling akeh papat lek maine dobel. Lah nek sak dhuwure 40 taun berubah neh dadi bal golep. Wong pira? Lah wong siji bale ditempar kok tyer. Waduh bale ilang, ra ngurus. Yang golek bal meneh. Hai, wis mengengen tek untune golep pisan. Aku seneng. Berarti wong kene iki seneng nyedulur nggih? Insyaallah anggere gelem nyedulur uripe makmur. Ora gelem nyedulur ajur kae. Kabeh wong mukmin iki sedulur kok. Innamal mukminuna ikhwatun. Angin sak temene kabeh wong mukmin kuwi sedulur. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Yo. Maksoi modele. Eh, kehidupan swarga iki kehidupan ala malaikat. Ngapunten, malaikat iki ora mangan, ora ngombe, ora rabi. Malaikat niku mboten mangan, mboten ngombe, mboten rabi. Nah, mulane kula sampeyan sakulan Ramadan iki dikon menggaya kaya malaikat, dikon macak model malaikat. Malaikat ora mangan, zaman bulan Ramadan iki duwe panganan, wekmu dhewe resmi halal, ora entuk dipangan, malaikat tok. Malaikat iki ora ngombe. Mula bulan Ramadan iki sampean mbok punya minuman seger wae sampean dhewe halal resmi ora entuk diombe, malaikat tok. Malaikat iki ora rabi, Pak. Mula sampean aja duwe bojo dikon macak kaya ora duwe bojo, bojomu dhewe resmi halal wis lumah-lumah jebablah, ora eleh diulek-ulek. Malaikat tok ulek-ulek. Wong lanang-lanang ketoke kok sedih ngono. Lha ora oleh ulek-ulek. Aja sedih-sedih, kuwi nek awan. Nek awan. Nek bengi. Sak sirmu. Eh, asline yo kewajiban poso iki sak ulane awan bengi asline.
Ramadan awan bengi asline ngono. Tapi mergo menungso kuwi apes. Wa khuliqal insanu dha'ifa, manusia diciptakan dalam keadaan lemah. Gusti Allah paham sing nggih menungso iki Gusti Allah. Terus Gusti Allah welas asih, ya wis, ora awan bengi, bengine ra usah, awan tok wae, sing penting wis tau macak kaya malaikat, wis tau menggaya kaya malaikat, ngono ku sok ben akhirat wis dikumpulne karo malaikat nang swarga. Ngono kok sing mbok nyang. Ngono poso sak wulane ora utuh ngono. Wong lanang nang awan-awan nang warung metengkrang wae jedhel jedul rokokan. Lho, ngopi, Pak, ngono. Wis sing wedok ya setel. Ramadan kok ngopi, Pak? Ora wong kok sing marung sikil kuwi. Soale ditutupi keber. Ya. Lah kuwi kula sampeyan yo kudu dadi wong sing lomo. Malaikat iki ora eman karo bondo donya. Mulane wulan Ramadan dikon ngakeh-ngakehke sedekah. Saman lulus apa ora didelok to kuwi. Nek pengen roh lulus apa gake. Misalnya ana kotak amal terus cidek ngono ku pikiranmu ngene. Kok gak tok kene ya, kok gak tok kene ya, nang cepet tok kene aku arep ngiseni. Apa pikiranmu ngene? Pengajian ya ana sing ngemis. Engko tak liwat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini berarti gagal sampean. Wulan Ramadan iki kadang-kadang eneng wong ngamen nang ngarepe omah nganjir lagi jreng prei. Mbok ditutukne lagune lho jarno tutuk wong lagi jreng prei. Ora usah guyu-guyu kelakuanmu yang ngono kuwi. Wong padang karepe arep nyanyi to jreng siji-sijine mung riko neng atine son endel kabeh. Uyo kudu diganti nek wong Islam iki. Siji-sijine mong Allah ngono. Neng atine son. Jiwa lan raga iki ya namung kanggo Allah. Ayu oon. Wong kadang ya Allah, poso-poso ene wong ngemis nganjir ngarepe lawang. Sakwelase Bu, mrene maneh. Lagek seminggu kok wis tok kene meneh. Sapa ngomong tau ngalami kuwi? Anggitmu urusanku karo ngemis tok ngono apa ya. Mangkane nggih, imane kula jenengan iki diproses wulan Ramadan iki ana sing lulus ana sing gagal. Kalau 10 hari pertama ke wayahe rahmate Allah tumurun kata sing lulus, posone semangat. Tadaruse semangat, traweh semangat. Sampai eneng wong biasane ra tau jamaah nang masjid bareng wulan Ramadan urung adzan isya le budal ndisi. Manggon ngarep dhewe sajadah digelar. Anyar sajadah wong biasane ra tau dinggih. Tapi engko pertengahan, ujian pertengahan ki ana sing mulai gagal. Mulai berguguran, trawahe mundak maju barisane. Kadang meloper non jobo-jobo, saking melobere sampai njero ra ana wonge. 10 hari terakhir koyo ngene iki. Kathah sing gagal. Mohon maaf, padahal ibarat pertandingan 10 hari akhir iki final yang paling menentukan lolos atau tidaknya, menang atau kalah, layak mendapatkan piala atau enggak. Ini yang 10 hari terakhir. Dan itu dibuktikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap memasuki 10 hari terakhir koyo-koyo gak ngurusi umat. Njungkung lah ibadah garwane, putra-putrane, keluargane, sahabat-sahabate, santri-santrine sedaya digerakno iktikaf nang masjid, ndonga menghadang Lailatul Qadar. 10 hari terakhir. Harusnya seperti itu, tapi nyatane kata sing gagal. Kula nek ngaji ten
instansi-instansi pemerintah di kalangan birokrasi. Ini gue kan ngaji ini kalian menengah ke atas, soalnya kalangan akademis. Kalau terang no, nah, ini kira mboten kalangan akademis tau, ki kalangan jemburi sih ki kalangan jemburi sih. Kadang-kadang yo 10 hari akhir lo mudik, ya itu bisa menggagalkan proses mudik itu. Ya gara-gara mudik akhirnya mokel ora poso. Gara-gara mudik biasanya nak bengi teraweh malah ora teraweh. Biasanya maca Quran malah ora maca Quran. Biasanya sabar ya gara-gara macet ning tengah dalan. Wah nesu-nesu gagal. Iya wong dagangan barang. Gagal. Harusnya 10 hari terakhir itu fokus konsentrasi ibadah. Aku saya kita kok 10 hari akhir Ramadan ini kini dagangan rame di masjid karo pasar. Oke sing nang masjid apa oke sing nang pasar? Oke sing maca Quran apa oke sing gawe jajan? Lah kan persiapan bodoh. Menyambut hari kemenangan. Menyambut hari kemenangan apa nih? Wong sampean iki lo gagal kok merayakan kemenangan to blok-blok. Lah wong ujian akhir ora melok kok merayakan kelulusan kemenangan dapat piagam. Perayaan minal aidin wal faizin, selamat Idul Fitri, mohon maaf lahir dan batin, selamat merayakan hari kemenangan. Kemenangan apa nih wong gagal kok menang. Iki bodho karo bocah sekolah wayahe ujian tahap pertama lulus bijine apik, ujian tahap kedua sek lolos bijine apik, ujian terakhir yang paling menentukan dene ramelo ujian malah ngeterno ibune nyang pasar blonjo nggo persiapan syukuran kelulusan. Ya cah sekolah kocluk to kuwi. Lah saiki nek dipikir kula sampean selama ini nek menjalani Ramadan tiap tahun lak ngono kuwi to gayane. Ramadan akhir yang harusnya tenanan ning malah do kendo gara-gara ribut lek golek klambi anyar, BH anyar. Sik ribut lek noto jajan. Gagal kowe. Kan udah jam 12 lewat. Mungkin ini ngaji ora bondo kok cerewet ya. Sing bandha siapa? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, mulane nek lulus sampean iso dadi kupu, dadi beras. Dadi satrio kuwi bahasa Qur'ane la'allakum tattaqun, dadi wong sing takwa. Wong lek takwa duwe otomatisasi. Ada reject atas maksiat. Ya arep nglakoni maksiat otomatis tertolak. Niku cirine wong takwa. Dadi per ngaji ngene iki padha wong wedok uwayu astagfirullahalazim. Otomatis ngono, ora kok astagfirullahalazim. Jadi wong nek takwa iki otomatis ana tolakan-tolakan terhadap sing elek-elek ngono. Nah, iki tak terangke saiki. Takwa kuwi piye? Iki ben adil, mau ta mriko nggih tak terangke. Nek khotib-khotib waya khutbah kae lah, imtithalu awamirillah wa ijtinabu nawahi, nglakoni perintahe Allah, ninggalke larangane lah ngoten nggih. Wis umum kabeh ngerti. Ki para kiai sepuh le dawuh. Kula napa-napa niku manut para kiai sepuh. Seneng ya kiai-kiai mbok rati gatekke kok terus mboten iki kiai sing tenanan. Lho nek aku ngarani kiai kanan mboten kiai kiri, aku melok sing kiai kanan. Maksudnya kanan piye? Iso maca kotengen, bisa membaca dari kanan, maca Quran, tafsir, kitab-kitab kuning, kitab-kitab salaf, macane kan dari kanan. Nek kiai kiri ra iso maca kok kanan, macane kok kiwa mesti buku terjemah. Nah, ustad-ustad kiri kan maca kok tengen ra iso. Bocane mesti terjemah. Gurune paling ya Syekh Google radhiyallahu anhu. Kuwi mbok pinter ngoceh kaya apa aku gah aku kon melok. Resudi aku wani milih kiai-kiai sing alah pokoknya maca kok tengen
sing diji Sulam Taufik Safinatun Najah Ta'limun Muta'alim Bita'udit-udit ya, kitab cilik-cilik ngono ya ora patek fasih tapi nek ndonga tak amini. Allahumma inna nasaluka salamatan bidin wang apia tampil jasadi wajiada tampil ngilmi barokatan pi rejeki tobatan qoblal maut rokematan ngindal maut tak amini mbak aku. Anak ki ustad kiri ya mbak. Allah Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fid jasad wa ziyadatan fil ain barakatan fir rizq. Oh ila mun qaf nganti endel-endel merotol ya rondo gah aku. Lha opo-opo lak ape sing tengen to timbang kiwa nglakoni kaapiane kon tengen dhisik mangan nganggo tangan tengen melangkah teko omah tengen dhisik nganggo klambi leboke tengen dhisik celonoan katokan tengen dhisik salaman tengen sing apik sing tengen pilihan yo tengen. Dadi kowe kok guyang-guyu tak antemi pisan kok. Kiai-kiai sepuh niku dawuh takwa kuwi ya wong takwa kuwi wong sing iso nglakoni huruf-hurufe takwa apa wae ta qaf wawu ya ta wi tawadhu qaf wi qanaah ya wi yakin wawune warok wirai ya yakin dadi takwa iki wonge tawadhu qanaah wirai yakin ta tawadhu ya andap asor merasa dadi wong sing paling elek dhewe kuwi jenenge tawadhu. Iki ana wong rumangsa elek ya tapi sik nganggep ana wong liya sing luwih elek meneh mboten tawadhu niku. Kadang ana ngono, aku iki goblok, tak akoni pancen aku goblok, tapi sik luwung timbang kancaku. Kancaku nemen kok, ya mbok kok sik urip becah ngono wis. Padahal yang rumangsani elek, ngoten niku dereng tawadhu, soalnya ndekne sik rumangsa sak ndhuure wong. Nek tawadhu iki pol ngisor, wis ora ana sing luwih ngisor meneh. Ngeten iki angel. Sing iso mung wong apik tok, nek gak wong apik gak iso. Wong apik niku mboten usah dikon tawaduk, mboten usah dikon ngrendah, ngrendah-ngrendah dhewe. Ayo nata ati, wong judule bengkel hati yo. Sedulur ngaji bengkel hati. Wong iki nek apik, ora usah dikon ngendek, ora usah dikon tawaduk, otomatis ngendek dhewe, tawaduk dhewe. Diumbul-umbulke panggah ngendek akhire. Lah wong nek elek, ora usah dikon mumbul, mumbul-mumbul dhewe. Mbok dibles-bleske yo panggah mumbul. Otomatis nek wong apik ngendek. Kaya watu, watu yantep berisi, cemplungke banyu. Ora usah dibleske ya ambles-ambles dhewe, diumbul-umbulke akhire ya panggah ambles. Nek wong eleki mumbul kaya gabus, enteng, cemplungke banyu, mumbul, ora usah diumbulke mumbul dhewe. Mbok bleske akhire ya panggah mumbul. Mulane wong tuwa dawuh, wong gabah kuwi nek mentes ndingklo, gabah kok gabuk, ndanga. Gabah mentes, ambuk dangak-dangake ya panggah ndingklo. Gabah gabuk, mbok ndingklo-ndingkloke ya panggah. Paham mboten? Ya wis paham. Lah supaya kula jenengan iso tawaduk rumangsa ndek wicarane piye? Aja eling-eling eleke wong. Ayo eling-eling eleke dhewe. Sampeyan kok seeling-eling eleke wong, mesti sampeyan rumangsa luwe apik. Nggih mboten? Sampeyan ketemu wong kok gak seneng, petuk wong kok mangkel, kuwi mergo sampeyan eling eleke. Anyel aku karo wong iki, mergo sampeyan eling eleke. Petuk uang nang eleng-eleke ya ora iso kumpul lho. Petuk bojo kok eleng-eleke. Ora sida kelon. Ya arep dicekel. Mergo eleng-eleke, mula aja eleng-eleke wong. Ayo eleng-eleke. Hidup ini butuh dua cermin. Berapa cermin? Banteri, berapa cermin? Nah. Cermin pertama untuk melihat kebaikan orang lain, cermin kedua melihat kejelekan diri sendiri. Allahumma sholli ala Muhammad. Nek nyang wong liya aja delok eleke tapi delok apike. Nek nyang awake dhewe aja eling-eling apike, elingen eleke, ngono lho, mesti engko dadi wong apik. Wong iki janji gelem eling-eling eleke dhewe, ya ora ngira eling-eling eleke wong. Lah nek senengane eling-eling eleke wong, akhire ya ora eling eleke. Dalile sip rungokke. Iki dalil. Wong iki kapan ngadep ngulon mesti ora roh wetan. Lho kok wis suwe. Maknane wong kuwi nek senengane ndelok eleke wong liya ora bakal weruh eleke. Tapi wong kok seneng metani eleke dhewe,
ora kober metani eleke wong liya. Iki apik-apike wong. Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Bejo banget. Bejo kemayangan. Wong sing sibuk metani eleke dhewe nganti ra kober metani eleke wong. Metani awake dhewe karo metani tanggane niku gampang ndi? Metani awake dhewe karo metani tanggane iki lho penak ndi? Penak metani tanggane digaruk-garuk sak lingsone sak kor-kor entek kabeh. Didis dhewe ya ora iso didis mulane angel ngono lho wong sing goleki awake dhewe goleki eleke dhewe didis angel nek wong liya penak mulane rewang nenggone tanggane sing duwe gawe ngene ngulek bumbu rong lembut tanggane sing lembut wis 24 ada wong wedok kene iki lambene akeh sing lecek. Ya betul wong ngene iki ndong rasane aku kok. Rumangsane aku ora ngerti. Ana sing ngomong, saiki kacamata nan." Ngono. Aku ket gek mengarep ngomong cuma ya wis ngerti. Ya ana sing ngene, kok ora padha ya karo TV. Pinggire nyat, ya ana TV ketok ireng. Tapi ya ana sing ngene, tibake ganteng asline ya ngono. Makasih. Nomor loro kof, kof niku kona'ah nerima ing pandum, neriman. Dadi wong neriman niku gampang napa angel? Angel wong potong amu ya tukang sambat. Tukang demo karepmu Gusti Allah mbok protes to. Lah iya, lah iya. Urip yah meno yah mene kok panggah ngene, padahal aku ya Islam. Salat ya mulai cilik ana pengajian ya budal tapi kok melarat ae. Lah Cina-cina kae ra tau salat kaya sugih. Gusti Allah iki karepe piye to jane? Aku mikir Gusti Allah mau medhewe kok. Lah kuwi berarti sampean nak ora trimo ditata Gusti Allah to. Sampean gak nrimo diatur Gusti Allah. Sebabe apa? Sampean iki ora mantep duwe pangeran Gusti Allah. Nek ngomongi raditu billahi robba, aku rido Gusti Allah dadi pangeran. Tapi nyatane sampean ora marem duwe pangeran Gusti Allah. Sampean ora mantep diatur Gusti Allah. Padahal nek mantep sampean muni raditu billahi robba, aku rido Gusti Allah dadi pangeran. Gusti Allah jawab, aku yo rido kowe dadi kawulaku. Aku seneng Gusti Allah. Gusti Allah jawab, aku yo seneng kowe. Sak njalukmu dituruti. Mergo kowe ora mantep. Halo. Wong kuwi nek mantep. Diatur model piye mesti nurut. Allahumma shalli ala Muhammad. Tak baleni, tak baleni. Wong kuwi nek mantep. Diatur model piye? Manut. Contone, ibu-ibu jenengan misale lara. Terus periksa nanggone dokter, lan jenengan mantep karo dokter e. Mbok diperiksa model piye mesti nurut sampean, manut sampean. Nggih mboten? Mergo mantep, tapi lek gak mantep, gak kira manut. Ana banser dudu dokter. Sampean lara terus karo bansere diceluk, "Bu, rene Bu, tak periksa dodomu." Mbok weke, ya kentir kowe. Mah, ora dokter kok meriksa-meriksa. Tapi nek sing mriksa dokter kok sampean mantep, nurut, Bu, dipriksa nggih. Nggih, monggo. Malah ngrewangi ngudari. Doktere urung ngongkon wis ucul kabeh. Lho sampean iki nek wis mantep ambek Gusti Allah, mbok diatur model piye ora nganggo ngersula sampean? Nurut. Diparingi sithik ora ndelok peparinge sing sithik, ora didelok sithike nanging didelok sing maringi. Al-qalil minal mahbub kathirun. Pemberian yang sedikit kalau datangnya dari kekasih itu bernilai banyak. Remeh kalau datangnya dari kekasih itu menjadi istimewa. Yang dilihat bukan pemberiannya tapi pemberinya. Ana bocah lanang ya. Jatuh cinta karo cah wedok jenenge Sulastri. Mesti ya apa-apa sing diceritakno ya Sulastri. Petuk kancane ya cerita Sulastri. Ya apa-apa ya eling-elingen. Ngandek turu ngipi petuk. Ngelindur-ngelindur nyebut jenenge. Mergo jatuh cinta karo nah, siji dino ketemu ambek Sulastri orang jarak diceluk, "Mas, sampean." "Ho-ho. Aku duwe permen, Mas. Sampean arep?" "Arep." Dikei permen siji, masya Allah.
seneng ram. Permen siji dimut saulan ora entek. Saking senenge, nek ngemut ya ora suwe-suwe. Ya didilat terus dibuntel plastik neh, disai ben ora dirubung semut. Sesuk dilat tok buntel plastik neh sai ngono, saulan ora entek. Soale iki permen riwayat. Apa ora iso tuku dhewe? Iso, pira regane permen? Tapi permen sak donya ora ana sing kaya iki. Soale iki permen merek Sulastri. Regane murah tapi nilaine istimewa. Ora ndelok permene tapi ndelok. Jangankan kok pemberian yang sedikit, sakit itu loh bisa menjadi nikmat. Dijiwet niku ora lara to? Lara, tapi nek sing jiwet malah dinyokno. Ora dijiwet ya nekokno kok. Sombong ya saiki ra jiwet meneh. Mbok siwel ya ora diobati. Lho sampean niku nek wis mantep nang Gusti Allah, digawe lara ambek Gusti Allah ora krasa lara, ora bakal sambat. Krasa nikmat koyok dijiwet. Tapi ngene iki angel, mulane wong jenenge bengkel hati kok. Aku iki menghibur wong sing gering-geringen kuwi. Lho kuwi nek wis mantep sayang cinta nang Gusti Allah, ora bakal sambat, ora ngrasake lara. Krasa nikmate. Dijiwet kekasih kok. Wis paham karepmu, ora paham karepmu. Wawu wirai, hati-hati. Sayyidina Umar ditakoni, "Ya Umar, takwa itu bagaimana?" Sayyidina Umar jawab, "Takwa itu adalah berhati-hati seperti kamu jalan malam hari di malam yang gelap gulita." Bahasa Inggrisnya the peteng dedet. Gek dalane lunyu neram. Apa ini? Melaku bengi-bengi peteng dedet dalane lunyu banget. Kira-kira gayamu nek melaku piye? Melayu yo kebanting kowe. Begagah-begagah keplekang suwek. Berangkang mesti hati-hati njinjit-njinjit nek perlu ngesot. Wong takwa ki hati-hati takut salah di hadapan kekasih yaitu Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati nek mergo seneng, soalnya wong nek senengi mesti hati-hati. Kaya ana mara tuwa duwe mantu anyaran, saking senenge mantu, hati-hati mangan apa masak biasane awur-awuran, mergo ndek mantu anyaran diprogram saiki masak iki, engko sore masak ngene, sesuk masak ngene, mergo seneng mantu. Masakan mateng, anake dhewe arep mangan ora oleh mantune urung, aja mangan sik. Buka nutup lawang biasanya banter jebrak jebrak grobiak grobiak mergonde mantu anyaran hati-hati leh nutup lawangi cetik melaku biasanya gradak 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 mergonde mantu anyaran liwat ngarepe kamare mantu yang jinjit wedi ganggu mantu padha wae mantu anyaran saking senenge karo maratua hati-hati mangane biasanya kluning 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 ojo sampe metu suarane mamah lho mbek mingkem. Adus biasanya biar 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 ya hati-hati lek nyiduk ya ngangkat ya kricik kricik sih ya bisa ceritain tau ngalami soalnya jadi lah wong takwa yang menunggui hati-hati wedi salah wedi keliru nanggone Gusti. Nah sing terakhir ya kok walah walah setengah siji lho. Ya aku yakin, yakin, yakin. Wong takwa ki yakin, yakin nek perintahe Allah ndadekke mulya, larangane Allah ndadekke ino. Yakin nek perintahe Allah ndadekke slamet, larangane Allah ndadekke cilaka. Mula ora wani melanggar, mergo yakin. Anane melanggar iki soalnya kurang yakin. Bapak ngapunten. Bapak ngertos mboten nek ngapusi niku dosa? Jawab ngertos mboten nek ngapusi niku dilarang Gusti Allah? Ngertos mboten nek ngapusi niku dosa? Ya jenengan nggih tasih nate ngapusi. Jadi ngerti dosa. Soalnya jenengan ora yakin mulane wani melanggar. Ibu ngertos mboten nek ngrasani niku dosa? Ngertos mboten nek ngrasani niku marake mlebu neraka? Nah, jenengan kita sik nate ngrasani. Jadi ngertos mlebu neraka. Soalnya ora yakin mulane wani melanggar, nek yakin gak wani melanggar. Contoh, ana kabel listrik udo ngelewer.
sak jempol sikil, keling-keling. Terus pinggirnya ada tulisannya, awas bahaya, tegangan tinggi. Sama ada sandingnya kono. Terus ada orang sugih moro, gue duit 10 bendel, sak bendel 10 juta, berarti 100 juta. Ya, sama ditakoi, mas, gak butuh duit? Butuh pak, ngarep duit? Buron pak, sama nek gelem ngemut kabel ini. Wes ora usah ngemut, dilaten wae. Sak dilatan tak kei sak bendel, isine 10 juta. Ndilat ping pindho rong bendel, 20 juta. Ndilat ping telu telung bendel, 30 juta. Mbok dilat ping 10, iki 10 bendel pek kabeh, 100 juta. Mbok terusno oleh mun dilat, aku mulih njukuk duit meneh. Ayo kira-kira sampean dilat napa mboten? Nyapa? Mergo sampean yakin nek kuwi bahaya. Dilat yang meledos kuwi. Mergo yakin nek kuwi bahaya rawani dilat. Lah sampean wis ngerti lek ngrasani iki ndadekke mlebu neraka, lambemu kok sek dawir. Kuwi padha karo sampean ngerti ana kabel nglewer tegangan tinggi panggah mbok dilat. Sampean wis ngerti lek nglarakke atine bojo kuwi dosa gedhe. Janji bojomu ora rido, ora nyepuro, ora iso mambu swarga. Lah bojomu mendina kok panggah mbok celatu wae. Mergo sampean ora yakin. Wes moh kon tambah aku. Oh setengah siji, aku tuh udah janji sama istri aku. Pokoknya nanti makan sahur bareng di rumah. Loh, anggitmu lho, arep mangkat ngaji ki pamit. Yang aku berangkat. Bu. Diomongnya aku sampe saiki nyeluk ya yang. Yang aku berangkat. Ngono ku jawab piye? Ngaji terus. Enggak semendal to ati dikono. Nanti pamit ape-ape, yang aku berangkat ngaji terus. Ngono. Enggak aku mangan sahur ning omah. Sak karep. Jajal nek wis kena ngono ku piye? Ndak iya mangkane ngene iki ya gaya padha wae wong. Saken aku, kula niku biasane nek Ramadan kan umroh, refreshinge karo keluarga. Dino-dino ngeten Ramadan kula biasane damel umroh. Lah untuk Ramadan kali ini kula ngalah demi cintaku padamu. Kula mboten umroh ya menyapa sedulur-sedulur ben rukun ben wis to taun demokrasi, aja diarani taun politik. No. Politik iki medeni, pol-polan nek idik-idik. Tahun demokrasi ini, tahun demokrasi ayo kita jadikan suasana yang gembira, kita jadikan suasana yang asyik ngono lho. Aja kok beda pilihan pengkerengan aja, umpama kok ana sing beda pilihan, tapi insyaallah niki ora beda iki padha kabeh iki pilihane. Kok umpama ana beda pilihan ya ora usah pengkerengan, arep nyapa to entuk-entuke apa mung kabeh sedulur kok. Umpama kok beda pilihan ngono ya panggah rukun, panggah seduluran. Setuju? Yo Indonesia iki ben tetep aman dijogo karo Gusti Allah. Wis ngoten nyuwun pangapunten nek Kang Agung. Kate ora bar. Nek kurang ya nanggonku kono tak critani. Wong ngaji kok ora entuk wis ya. Pancene wong kene iki nek dijak ngaji ya demoh wis ngono modele. Sopo wae sing ceramah ya ngono modele. Preketek. Wes moga-moga manfaat maslahah barokah fitin wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim. Waradiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jama'ana jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'zuma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliya wa kafa bika nasira.
Subuhun Qudusur Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh. Subuhun Qudusur Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh. Subhanal Malikil Quddus. Subuhun Qudusur Rabbuna wa Rabbul Malaikati Warruh. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. Nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Qina 'adzaban nar. Qina 'adzaban nar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya 'azizu ya ghafur ya halim ya sattar ya rabbal 'alamin. Jazallahu 'anna sayyidina Muhammadan sallallahu 'alaihi wa sallam ma huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil 'izzati.